Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ala jami'i ikhwanihi min al-anbiya wal awliya wa syuhada wa salihin wa sahabati wa tabi'in wa jami'il malaikatil muqarrabin wa sawasana syaitu wa jilani wa imad al-ba'ah radiyallahu anhum wa nafusan ila hadrati imam ila hadrati Sayyidina Abu Bakar wa Sayyidina Umar wa Sayyidina Utsman wa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu wa radhiyallahu anhum wa nahsan ila hadrati Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Malik, Imam Hanbali wa nahsan ila hadrati Imam Ghazali, Imam Junaidi, Imam Abi Hasan Asy-Syadzili wa ila hadrati Imam Naqsyabandi wa ila hadrati Imam Rifai wa hadrati Imam Qusairi wa Al-Basri wa ila hadrati Imam Haddad wa ila hadrati Imam Nawawi wa ila hadrati Imam Rafi'i wa nahsan ila hadrati Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani wa ila hadrati Syekh Syekh Zakir Al-Ansari wa ila hadrati Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami wa ila hadrati Syekh Zainuddin Al-Malibari wa ila hadrati Syekh Abi Bakar Syad Al-Maki wa ila hadrati Syekh Abi Syuja wa ila hadrati Syekh Ibnu Qasim Al-Ghazi wa ila hadrati Syekh Ibrahim Al-Bajuri wa ghairihim wa nahusan ila hadrati Awliya Itisafi Jawa khususan ila hadrati Basai Jafar Sadiq Basulan Kudus wa Alibatih wa ghairihim wa nahusan ila hadrati Awliya Iyah Hadil Qadah wa Ulamaiha nahusuhusan ila hadrati Bah atimang adrujo wa ila hadibah dipukus semua wa ila hadibah julina wa nahusan ila hadrati muassisin ahdati ulama khususan ila hadibah Khalil Madura Bangkalan wa ila hadrati Bah Hasyim Asy'ari wa ila hadrati Bah Wahab Hasbullah wa ila hadrati Kustur wa gairihim wa nahususan ila hadrati muassisi wa masyaihi wa asatidi wa talamidi Qudsiyah alladina sabakuna bil iman khususan ila hadibah Ki Hajiratin Asnawi wa alibati wa ila hadrati Bah Marum Asnawi Bah Marum Imsad Bah Ya'arif wa ila hadrati Bah Ya Syarani Ahmadi wa ila hadrati Bayasin Jalil wa ghairihim Qaddasallahu asrarahum wa nawwara daraihim wa darajatihim wa amidana bi amdati ma'fal dan madhim wa ila hadrati Barwani wa ila hadrati Syarab wa ila hadrati Bah Maimun Zubair wa ila hadrati Bah Zubair wa ila hadrati Bah Mahruf Jubir wa ila hadrati Bahim wa nahusan ila hadrati Sayyid Malik wa ila hadrati Bah Imam Nawawi Bandan wa ghairihim wa nahusan ila arwahi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa masyaykhina wa liman lahuququn alaina wa li jamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat ghafarallahu zunubahum wa satarubahim wa laytarajatihim lahul fatiha A'udhu billahi minash shaytanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lilmu'minina amin Bismillahirrahmanirrahim. Begini dia. Wasaniha utawi nomor lorone. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasaniha utawi nomor lorone sing batal la wudu, aina waqitul wudu. Zawalu aqlin iku ilange akal. Zawalu aqlin iku ilange akal. Ayat tamyizun tegese Allah ya Allah Gusti dolar ya tamyizun tegese dolar bi syakrin sebab mabuk aja sukrin ya sukrin so manis kok sukarin manis ya au jununin utawa edan au igmain utawa macam-macam ya igmain itu tidak sadar diri pingsan iso, kesurupan yo iso, terus nek lumrah apa? Nek menane? Ayan yo iso. Kok iso ayan ku piye ngono? Igma itu saya dimaksud igma, iku dia tidak sadar diri. Yo iso bimana ayan, tapi nek ayan tok aneh. Harusnya pingsan atau tidak sadar diri. Ngono ya. Igma ning kono. Au naumin utawa turu. Lil khabaris sahihi krana ana hadis as-sahihi kang sahih. Faman mongko utawi sapane wong nama iku lamun turu sapa wong fal yatawaddo mongko becik wudu sapa man wa khara jalan kejaba bizawalil akli kelawan ilange akal ilange kesadaran akal akal ilang medhi wong ya
ilangnya kesadaran akal. Ya Allah Gusti ngono ya. An-nu'asu apa ngantuk. Wa awailu nasyatis sukri lan permulaan timbule apa ya? Mendem utawa mabuk. Permulaan timbule mabuk, ana bar wudu. Tapi kaya kudu mabuk kudu mabuk-mabuk minuman keras. Iku ana sing ngarani orang asi, bata orang asi mabuk ya. Fala nak do monggo ora ana batal iku maujud bihima sebab nu aslan awa ilunas atis sukri. Kama kaya barang ida syakka nalikane ragu sapa wong, ha iki biasane kowe nek pas jumatan. Hal nama ana to turu sapa wong au ana isa pena na isa utawa ngantuk sapa wong. Wa min alamatin nu'asilan iku setengah saking alamate ngantuk. Sima'u kalamil hadirin. Ana mesti maca sama'u kalamil hadirin oleh ya. Iku krungune omongane wong kang hadir. Wa illam yafhamhu. Lan senajan ora faham sapa wong hu ing kalam. Nah, kowe nek jumatan ngantuk iku sampai iso krungu khotbah ta ora? Nek ora berarti kowe turu. Nek turu iso batalno wudu asal ora bokonge menetepno apa bokonge. La zawaluhu ora illa ange kesadaran akal binaumi qaidin kelawan turune wong kang lungguh. Binaumi qaidin kelawan turune wong kang lungguh. Mumakkanin kang netepake mumakinin kang netepake sapa wong maq'adahu ing bokonge wong ai aliyatahu wasinan aliyah apa jebule bokong ya aliyatahu tegese bokonge wong mimma qarihi saking panggonan tetepe wong wa inistana dalan senajan senden sapa wong wa inistana dalan senajan senden sapa wong se iki lho bahasane kok lima marik barang lauzala lamun ilang apa ma sakoto mongko tiba utawa ambruk sapa wong awih taba utawa lungguh ason-ason sapa wong lho ason-ason ngene iki tapi nek kene brobos apa doae iku intine brobose ambek orae ya ngono tapi ceritane nek cara wong turu kok ngentut iku mesti wonge krasa mesti melek sithik wonge nek ngentut ya eh ta ora kowe ya turu kudu ngentut terus mesti melek sedih terus pas kancane sadhe kowe pesem kancane pabrak enak ngono ku kowe pesem mesti ngono ya iku ora iso ora dong kowe ngentut ora krasa ora iso asal kowe normal ya ora sing wis tuwek tuwek kan epret-epret-epret ngono ya iku walai salan ora ono walai salan ora ono beda maq'adihi antarane apa iku jenenge gon lungguhe wong wa maqarrihi lan gong tetepe wong tajafin iku benggang wayan takidu syaratnya ora benggang nek cara guruku dhisik ngene wong nek sing lungguhe ngene lah tapi nek gering dhewe kok iso ngentut dengan lingeh ngene berarti nek dhewe ngantuk utawa turu nek turu lah iku tetep batal tapi nek wonge sing sedengan apa meneh kok lemu turu kok ngene wonge ora bakal iso ngentut kecuali ngene utawa kene dunggahno ngene ah itu ya ngono intine ngono ya iku intine ngono karek kowe nek lungguh ngene ku iso ngentut ta ora nek kudu ngentut nek iso berarti anjen kowe gering tenanan kan ngono ya iku ciri-ciri gering tenanan ku ngono iku yo ora iki lembu kok ya wong lek wayan taki dulan batal wudu mumakinin apa wudu kang netepake bokong intabah kang lilir sapa wong ba'da zawali alyatihi sakwuse ilange bokonge wong maksud ilange ku gesere aja ilange bokonge wong ya gesere ngono ya gesere bokonge wong an makorihi saking tempat tetepe wong la wudu usyakin ora wudune wong kang ragu hal kana ana ta ana sapa syak mumakinan iku wong kang netepake bokonge aula utawa ora
Nek wong ragu ora malah ora batal. Au hal zalat utawa ana ta geng apa geser ngono ya. Nah aku nek manane ilang ora macem. Geser al yatahu apa bokonge wong qoblal yaqodati sadurunge tangi au ba'da utawa sakwuse tangi. Wa yatayaqqanu lan dadi yakin. Ar-ru'ya apa ngipi? Ma'at adami tadzakkuri naumin sartane ora anane elinge turu. Nek ono bila asara ora apa? Ora ana pengaruh lahu kete wong. Intine apa? Walaupun dhewe turune apa ya? Walaupun sampai ngipi, nek dhewe turune tetep nang bokonge ngene iki walaupun senden, intine dhewe nek ngentut ora iso, iku sampai ngipi pun ora ngasi batal. Ngono ya. Kene ana khotbah ku sampai ngipi ta ora, ngono ya. Apa kowe Mas Pon ku paget to? Wah, ngono ya. Aku tau ana wong turu nok ngarep sekolah, apa nok kelas kuwi iso turu sedhi ngene iso ngarepan ngono, ku paget. Kocok iso dereti dhek pas kabeh ngono. Aneh, lho ngipi apa kowe aku mau? Suat apa? Di uncali boto tapi ya ngono ya. Kok asing ngono ya. Ya jan kadang-kadang ngono kok. Bi khilafi kelawan berbedani tayakun ya ma'ada minta tukin naumin ma'asyaki sartane ragu fi in dalam naum li'anna ha kronos tuhne mimpi ru'ya apa iku murad jihatun iku menangake li ahadi torofaihi maring salah si jine apa iku iku meripat lorone wong pandangan mata ku meripat lorone wong intinya apa? Nek bokongem ijih tetep nenggone panggonan tetep e sampai mimpi pun kamu ndak masalah. Sebab kowe nek ngentut mesti mbok kene no sithik. Kowe krasa mesti kan ngono. Wasalisuha utawi kang nomor 3 ne zawal apa nawakidul wudu sing batal wudu masu farji adamiyen apa salisuha iku demek farjine anak Adam. Berarti nek demek virgine jaran ora batal ya. Lho eta ora? Utawa gajah ya. Virgine kucing sepiro ya. Au mahalikati utawa panggonan ketokane utawa panggonan ketokane anak Adam. Ketokane apa? Ketokane virgine anak Adam. Potol-potolane. Berarti nek ana virgi potol ana kecelakaan virgine dibunuh iku apa kok apik kowe bentuke ngono. Mbok cekel ngene, kowe wudu ya batal tetep ya. Walau lima yitin lan senajan gone mayit, au sagirin utawa gone bocah cilik. Cekel ngene, cilik. Ya iku batal tetep ya. Kubulan kana. Kubulan iku berupa kubul kana ana al-farj apa virgi au duburan utawa rupa dubur. Verji itu maknanya dua artinya, kubul dengan dubur. Cuma gini lumrae maknanya adalah dianggap kubul. Sebab verji nyawa itu kan namanya podo karo. Berkaro apa aku ngerti ya uno ya. Dewi, beda loh ya. Dubur karo kubul itu beda ya. Kubul itu beda. Orang usah bayang no. Nah iki mana? Tahu susur ngun kono ya. Nak kon ngun langsung paham ya. Nak kue ke mutasilan iki lho sing dalile kowe ana nang dalan kok ana rupa dakare wong nang dalan terus kowe bar wudu kok mbok cekel iki batal ya ngono ya mutasilan baik dhe'e ijeh kantil au maktuan utawa wis potol ilama kejaba barang kuti akang dipotong apa ma fil khitani ing dalem khitan kecuali pucuan apa itu? Oh coba pukul dong sebenarnya. Aiku, iku rara batal lah iku nih. Seharian kue pas sunat gue nih menorok nih telung atus pujul lah. Iku terus buat sate, ya. Terus buat cekal iku rara batal lah ya. Iku. Bismillahirrahmanirrahim. Wah serasa bayang no. Iki mau ngomong fakih tenanan aku ya. Wah iku. Wanna kidu utawi wis wanna kidu utawi kang batal wudu minat duburi saking dubur multaqoyil manfadi iku gon ketemune
Apa iku? Bolongan. Maksudnya nggon dubure iku nek sing jobone berkerutnya itu tidak, sing bolongane mlebune ya, ngono ya. Ngono. Kaya jobroke wah ora batal tak demet-demet ngene saja. Yo aja. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Wes. Wa ming kubulil mar'ati. Iki lho ora usah bayangno. Lan saking kubule wong wedok multaqoyi syafa raiha. Iku gon ketemune lambe lorone kubule mar'ah. Hah. Ngono lambe lorone wah. Alal manfaadi ing atase gon menerus utawa gon bolongane. Lawar lama ora bareng waro aguma sak liyane mau syafareha. Berarti memang gon bolongane. Walah ora usah tak anu. Ya. Ora usah. Kama halik besok berarti dhewe. Oh iki ngono ya. Kama halik hitani ya. Kaya panggonan hitane kubul. Iku ora batalno. Mbah aku rati kon hitane ya. Sebab hitan itu ada hilafiyah, Syafi'iyah menyatakan bahwa ana kerane sunnah, ana kerane wajib. Tapi gue harus Syafi'i ana sing ngarani ora oleh malah. Mane cara saiki para aktivis wanita iku akeh ra setuju sing sunat. Tapi cara madzhab Imam Syafi'i bahwa ini ra sunat bahaya. Wong wedok iku apa jenenge ora. Wong wedok itu syahwatnya sudah besar. Nek ora disunat tambah besarnya. Wah, marum Pak ada yang ngono kowe. Potongamu. Naam ya disun naam ya didawono ngono. Yundabu disunatake al wudu apa wudu mimmas sinaf nahwil anati saking demek padane ulu kempung. Sajane ku ya ora masalah kok. Gara-gara gone nggon kono ndung dianggap bahaya ya. Nek cara kancaku sing rada alus iku ora ulu kempung ya. Min nahwil anati masin nahwil anati padane demek padane embut ya. Embut. Wabatinil wes. Wabatinil alyati lan batine utawa jerone bokong. Jerone bokong ku nggon sading bokong kan ngene bentuke. Ha nggon slempitane iki ya. Iku. Slempitane mbok demek iku hukumnya orang ngasih batal lo, tapi disunahno wudu, ngono. Sebab mau kadang nek menene awan-awan ngono iku ya bahaya ya. Wal un saya ini lan dua prinsilan utawa dua ndok ya. Dua ndok. Kowe ucuk-ucuk pas anu saleh-leleh nek kaya saiki tak tau sempakane iki. Tak tau iki ya. Ah terus ucuk-ucuk setangane ku ngene. Eh kena. Iku kesunatan wudhu ya. Ya. Washa'rin. Wes. Washa'rin lan rambut nabata kang tukul apa rambut? Washa'rin lan rambut nabata kang tukul rambut fauqa zakarin ing dhuwure zakar. Ya ora sak dhuwurene ya. Ono rambut e. Ono sithik-sithik kadang ya. Iku. Wa asli fakhidin lan poe apa iki pupu berarti selakangan. Selakangan sebabnya apa kok dibudoni ning kono kadang nek wis keringetan nang bune ra enak. Ya. Ya. Walam si iki ngono. Walam si sawiratin lan demek wong wedok cilik. Wa amrada lan demek Amrod virus waab rasa lan demek wong kang penyakitan baros. Baros itu ana sing ngarani lepra, ana sing ngarani kusta. Wa yahudiyin lan demek wong Yahudi. Oh Yahudi ku sate ngono ya. Sampai disusah wudu ya. Sebabnya apa iku ya? Oh aja ngono. Nek najis malah wajib, Mbok. Basuh ora wajib wudu, ora sunah wudu ya. Cek ana ta ora kene. Amrot ku wong lanang sing ganteng, cah cilik lanang ganteng. Latif kok iso amrot ku teko ndi? Ganteng, Pak.
guys. Wa min nahwi fastin. Wa min nahwi fastin lan saking padane cantuk. Lan saking padane bercantuk. Cantuk iku kesunatan wudu. Bahkan ana sing ngarani nek memang najise mbleler ya wajib dibasuh ngono. Wa nadhrin lan ningali bisyahwatin kelawan syahwat. Iki sing gene ndelok film apa itu? Pokoknya ikulah. Walau ila mahromin, iki nemenen iki. Walau ila mahromin lan senajan maring mahrome dhewe. Wah kok nemeneni mahrum kok iso sehat nemeneni. Wah nek mahrum memang wayu nek kaya kaya Natasha Wilona aku ora ngerti yen ngono. Ketoke kaya ora duwe ya. Wala wa talafudzin lan ngomong bi maksiatin kelawan maksiat. Ya, gibah termasuk. Wa ghadabin lan sawuse marah. Wa hamli mayyitin lan sawuse gowo. Gotong berarti gotong mayit. Wa masihi lan demek mayit. Wa qasi dufrin lan ngetoki kuku kesunatan wudu. Wa syaribin lan bringos. Wa halqi ra'sihi lan cukur rambut. Ana ngene cukur rambut ana gundul ya. Wa kharaja lan kejaba bi adamiyin kelawan manusa farjil bahima farjul bahimati apa farjine hewan idza yashtaha. Krono ora bisa dikep di apa jenengane disyahwati wa min sama lan arae krono mengkono idza yashtaha jaza wenang anna dru apa ningali ilahi maring farjil bahimah. Aneh ya, tapi nek ana wong sahabate karo krono ejaran bahaya ya ngono. Wes besok terusno jane terusno gini karena masjid ya wis wallahu alam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.